Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Murtini Heanusa saking GKJ Jatimulya Ngayogyakarta ing dinten menika Senin 29 Desember 2019 kepareng maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Yusuf Sugino STH saking GKJ Gathak Sukoharjo. Renungan kanthi jejer muwun kadasaraken ing kitab suci saking Injil Lukas bab 19 ayat 51-52 ingkang mekaten. Awit kowe ora nyumurupi wayahe anggone Gusti Allah nuweni kowe. Muwun. Sedaya tiyang tentu sampun nate muwun. Wiwit bayi ingkang nembe lair ngantos ingkang sampun sepuh. Kathah perkawis ingkang dadosaken kita menika muwun. Saged awit manandanging raga kecalan tiyang ingkang kita tresnani, rumaos semplah krana pangajeng-ajeng kita boten kasembatan lan sak piturutipun. Waosan kita nyariosaken lampahipun Gusti Yesus ingkang dipun arak lumebet ing Yerusalem. Menika pratandha menawi panandhangipun Gusti Yesus sampun sangsaya caket. Gusti mirsani tiang-tiang ing Yerusalem menika teman saged muwun. Lajeng menapa ingkang jalani Gusti Yesus ngantos muwun? Ayat 51-52 nyerat mekaten. Awit kowe ora nyumurupi wayahe anggone Gusti Allah nuweni kowe. Manungsa sami boten mangertos menawi rawuhipun Gusti Yesus dhateng jagat menika kangge mbabar kawilujengan lan tentrem rahayu. Manungsa boten mangertos menawi panjenenganipun kepareng nelakaken katresnanipun. Menapa sebabipun manungsa boten mangertos ancasipun Gusti Allah anggenipun rawuh ing jagat menika? Awit manungsa namung bujeng babagan kadonyan. Manungsa namung muja hawa nepsunipun piyambak. Raos gumunggung lan kumalungkung. Rumaos kiyat lan digdaya. Kanthi mekaten boten sami nggatosaken katresnanipun Gusti lumantar rawuhipun Sang Pamartaning jagat. Menapa ing jaman samangke kita mrangguli taksih wonten tiang-tiang ingkang rumaos sampurna lan boten betahaken Gusti Allah ing gesangipun. Utawi tiang-tiang menika rumaos saged luar saking sedaya panandhangipun. Awit pambudidayanipun piyambak teman kesupen dhateng kasaenanipun Gusti Allah. Lampah gesang mekaten temtunipun boten damel renaning penggalihipun Gusti Allah. Malah kepara Gusti muwun mirsani polah tingkah kita. Pramila sumangga tansah pitados dumateng Gusti sinaosa kita boten saged mangertosi karsanipun Gusti kanthi sampurna. Mekaten renungan ing dinten menika. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.